Wes apa, Jeng? Wes Zul, hati-hati ku akeh ono ndoke. Oke. Lah mosok kon budak Gul? Wong wis tak kon hati-hati lho. Aku wis hati-hati, Mbak Jeng. Lari kok apa ono? Oh, dadi kon gak paham ta Gul nang kesalahanmu. Lah salah opo? Ngene lho Hul, tayang ulangi iki Mang. Kon wae lek gak niat iku jajan kok jadi telene meja jeng. Lah apa sih, Mbak? Lah wong top iso dilem jatune koyo ngene iku lho. Lah oleh dipangan tak gak jajan iki. Ora dilem iku, Mbak, nyang si anyar. Oh iya, Jeng. Duitmu wingi lah tak gawe aku 100 juta. Iya, Mbak. Terus apa? Ngene lho, Jeng. Aku lek selamatan duit 100 juta iku nanggung. Duitmu sing 400 juta tak gaene aku pisan. Dadi aku cek duit tangkon 500 juta ngono lho. Tapi kono ojo kono sapa-sapa. Ya gak apa-apa, Mbak, sampean gawe. Wong aku ya sik ono cekelan. Tapi iku rong wulan kas kanggo, Mbak. Gak apa-apa ta sampean? Ya gak apa-apa, Jeng. Lah kon kuwatir gak tak sauri ngono ta? Tenang ae, Jeng. Gak kira suwe lek aku. Masih seminggu lo tak sahur. Ya gak ngono nih, Mbak. Aku mek kondo tok. Wis tenang ae, Jeng. Gak kira gak tak sauri. Lah lek aku nyaur mek sakmono tak dono sak pucuke mas-masanku nek kamar iku lho cukup, Jeng. Ya wis lek ngono, Mbak. Tapi rong wulan kas lho ya. Aduh, ajeng rek. Iya, kok wedi temen gak tak sauri sih kon niku. Ya gak ngono, Mbak. Lang rembug apa kon iku rek? Wong penggawean yo jendahe koyo ngono. Iso omong-omongan apik jagongan ndek kene. Aduh, apa sih, Mbok? Babat ta wis. Lah mbok Marlena bareng mang nandi kok gak ngewangi. Aku sik penting iki lho, Dilu. Tuh, lek Marlena mang ya mbo, wong gawe sandingan nek durung mari. Lah lek aku jagongan nek kene ora mari-mari penggawean di jero iku, Jeng. Wis ta lah, Mbok. Mari engko. Iya, mbare Riko ojo gopo ta lah, Mbok. Engko lek gak mari tak tukokne cateringan sing wis mateng tenang ae. Duh, anak gawo. Wis ta ayo nek dicandhake kok cenang mari wong sik durung gawe tumpeng barang ngono kok. Yo sik ta lah, Mbok. Mari Riko ngasuwa ta lah, wong wis tuwek ngono. Iya, Jeng. Lah wong karepku tak kon sing nganteng. Engko tak kon macak sing riji, lek ana dayo tak kon nemoni dayo. Dadak umek kae ndek pawon. Lah yo iku, golek encoke kumat sambatan. Wong aku iki lho ora telaten nang penggawean arek nom saiki. Yo ngene iki lho kakan lunggu-lungguan. Wis ayo wangono mboke. Wong godhong-godhonge sik kurang mboke golek maneh mari iki. Duh, kok becik kon niku. Ayo Ti, ayo Jeng. Iya, Mbok, mari iki tak susul. Oh iya, Mbak. Duwe sampean saiki ya? Oh iya, Ti. Mari ki aja lali tuku kono gula abang nang toko. Gula abange gak ono ning jero. Oh iya, Mbok. Kon ngono, Mbok iku ojo ngomong dhisik ta wong cek ngali. Ojo ngomong sapa-sapa kok. Senep kene rek. Loh, jamat. Waduh,
Jelas kena aratan Cak Jamat iki. Jam. Cak Jam. Ketut. Genairi kok opo Cak Jam? Mendem opo? Ketut. Kecut opo Cak Jam? Ada pencikir satuan nih lo. Racun hul. Sana bul. Bari riko nyanya pae Cak Jam. Wis royamene mangan pencit. Ya senep. Lah apa nih lo hul? Itu kung lucu aku kepingin. Kata goreng karak lu kesuwen. Sok papit. Bari riko nyanya pae Cak Jam. Oh iya, riko gak betul Cak Wedon ah. Ora apa tok aku teko me bisi mang. Duh, nanan dire wong iki. Selam bengor-bengor Bunda Miske iki. Apa? Bunda Miske. Opo sih Cak Jam? Anu ah, njuk dibuka no. Riko lek krungu Bunda Miske we langsung waras. Rek, nang dhisik iku. Parania. Dek, Abang bayi lanang wedok. Tingkah apa maneh Riko iku Kang? ya apa wis keren aku. Cocok ada di pager bagus. Riko iku lho Kang, kok jan polai. Wong wis tuwek, lek elek jeraku ya elek ngono lho. Sale wis elek, pakaiane gak karu-karuan. Lah jare wingi aku gak tahu salin. Yo ngene iki cek bedok. Masih ngono kuwi aja nemen-nemen kaya arek kencelong ngono Kang. Mbok sing eling, ya lek awake iku ganteng gak ya apa-apa pantes. Iya sih. Tua saya awak budal subuh nang pasar mang golek bathik ambek sandal iki, Dik. Wong ngono ora tuku gombalan aku. Sandal apa Kang? Lah iku Hah? Lah wong iku sandale wong wedok ngono lho Kang. Lah iya, wis ta Dek aja ribut ae, pokoke salin ambek sandalan ngono lho aku. Lah mang jare kok bathikan nek rene. Aduh, ya wis sak karepe Riko. Liyane wis diwara, kongon badikan kabeh. Mbok merena barang, wis mari apa gurung sandingane? Wis mari tak wara kabeh, Dik, tenang ae. Mari ki lang lumpuk ta wong-wong. Ya wis lek ngono, ambek ndang ngombe-ngombe iku lho waran Pak Dejari. Oh iya mari kita juke. Saaken lah kok kelaran kok arek iku. Oke. Oh, gedeng. Oh iya, jane dan nopo? Oh, yo, idiot. Nggih, sampel. Oh, jangkrik. Wong tuwek disempel-sempelno. Gak kon iki lek waras ya nang waras Don, cek kaya cibuke WC ngene. Lho ta? Lambi opo iki Don? Lah iki kaine payung ngene Don, kon jahitno. Loh, batik keris iki. Masih rupane kaya ngene 1,4 juta regane. Aduh Don, wong atasane batik ngene 1,4 juta. Lah iko kaine payung iku lah padha ae agayen. Ya ora padha, wong iki hem. Kon niku tuku pakaian mbok sing dipantes-pantes dedek, Don. Ora gak memper ngene kon tuku. Salah raimu elek, ambungmu gak enak, pacakanmu koyo ngene. Aduh, kok ibu temen sih dadi aku iki. Nggih pakaian ngene didilokno gak tau salin. Ngono sik dipaido ae. Muda wis aku. Aduh, iya lek wanita malam muda oleh dhuwit. Lah lek kon sing muda ya dicongkol Pak Purnomo, Don. Oh, wis ngomong. Awak wis macak elite koyo ngene sandal-sandal anyar, hem-hem anyar, sik kon paido ae. Karepmu. Ya apa jare Pak Mudin, Don? Oh, ya mun. Mang Pak Mudin ngomong nang aku, wonge gak iso teko, soalnya wonge kecekel. Loh, kena kasus apa wonge, Don? Pencabulan ta? Cangkemmu diadani budal kon kok. Wong iku kecekel bojone gak oleh metu-metu. Duh, lah ya apa iki rek? Diangkrek le Pak Mudin iki. Lah terus ya apa iki, Don? Sopo dikondungani iki? Tuh, tenang. Tak atasane iki lho santrine Sampita teko pondokan Darul Nyeni.
Aduh, si kon wacana malah petaka blaen aku. Wis Wes salah. saiki waran kabeh gongane jamat kon batian. Lah durung rene ta Rek, Bang? Goro, soalnya nganteni lho batike iki. Lo bati ane calon ngondangi lek kon ae. Wis jamat iki paling pitung sapi maneh mulai. Selendron. Yo. Bajeng rek. Bajeng. Hul. Wis ketemu ta, Wedon? Ora. Boleh opo men bajeng? Golek iki lho, Hul. Ambek kacengan kertas kado. Oh, tuku iku ya. Rokok ngono iku ndek dol ah bajeng. Ya didol, Hul, merkane dalek kene. Kamu sok katenge pajangan. Tak kira saking ndek pajang nah Bu ya ngono. Apa ngono, Hul? Enak rupane. Ya mbo, Hul, wong aku gak tau rokokan. Rupane sing gambar rile sepur enak iku bajeng. Dohul, kok pancet ae lagune. Kon njutuk rokok ngono ah. Asline ya iya bajeng. Mek aku iki ana isine, ana sungkane. Ngene wis, men sing tuku rokok, aku sing nyedot. Gak apa-apa wis tak sedotno. Sampeyan gak usah mburi aku. Lah iya lek WC Hul disedotno. Wis ngomong aja tukokno ngono ae lho, aja bulet-bulet. Ya gak apa-apa wis lek sampeyan maksa. Kon niku apa ae sih, Kol? Ana lombu kok iso dijrongkokno. Riko ula poe, aja nglamun kok keserapat. Lah keserapat apa, Kul? Setane lho gak arep nang aku. Padha-padha setane lek wasno aku iso keserapat. Nanti Suman. Cek suman lek yamene ya setor. Lah nyetor nopo, Kul? Ya ini iku. Ya setor susu, Cak. Mosok kate setor letong. Ya ngerti, Kul, tukul. Lah wis ngerti kok takon. Oke, baik. Wong kaya Riko kok betah urip ya, Cak. Ya betah, Kul. Wong aku ora tau nyalanang wong, ya ora tau gendakan nang bojone wong. Apa ngono? Lah iya, nyawane pen kok betah. Kalepean elek. Lah iya. Omonganmu asline apik, Kul. Ya alus, ya sopan, tapi mateni nang ati. Ya sadap diri ta, Cak. Raine Riko wis elek, rambute koyo PTKT. Aduh, pedes ya omonganmu, Kul. Rina-rina tak kandhani. Ngene ya, Kul. Ora apa-apa aku elek rai, sing penting aku ora elek ati. Mergo Gusti Allah iku ora nyawang raine menungso, tapi nyawang kelakuane menungso. Ngerti? Ngerti? Ngono sing pinter. Tapi lek koyo Riko apane, Cak, sing disawang. Lah aku ngasno Riko lho kudu ngumoh. Lah apa maneh Gusti Allah? Rainmu iki lugu, Kul, tapi omonganmu pedes nang ati. Kelokane kayak peta aja kata-kata. Aduh, anake Bagri rek, jan nurun bapakne. Hei, Lek Wis ah bajeng. Wis Hul, hati-hati ku akeh ono ndoke. Oke. Lah mosok kon budak Hul, wong wis tak kon hati-hati lho. Aku wis hati-hati bajeng. Lah Riko apa ono? Oh, dadi kon gak paham ta Hul nang kesalahanmu. Lah salah opo? Ngene lho Hul, tayang ulangi iki Mang. Iku udah kan sih. Nah, terus aku Mang ngomong apa? Ngomong apa Mang bajeng? Rungokno ya. Mari kita ngomong ambek mlaku teko kono. Aku Mang ngomong ini. Hati-hati ya Hul, iku abot, ono ndoke. Lah aku mang wis hati-hati ono bajeng.
Lah ya Hul ngomong kayak ngono iki mang. Manuto kon cek tambah iso hati-hati. Aku wis rono. Oke. Sik. Ya apa mang ngomongnya? Hati-hati ya Hul iku ono ndoke ambek abot ngono. Oke. Hati-hati ya Hul, iku abot ono ndoke. Oke. Aduh. Iku sing tak rasano iki mang Hul. Aduh. Gini ta rasane badan. Kali awan kok ono bintang ya. Wes Hul, aktingmu ku gak lucu. Wes iki lho kawan, tak dinteni. Lah iki baru lucu. Penak sing guyu bajeng. Sing pemerane iki remek. Wes Hul ojo ngalem. Coba ya bajeng praktekno tibaku mang. Ono ora kere. Genahe kon setor nandi ngono man. Loh, Riko ta Don? Ya setor ning ngarep kono. Ngono wis sak wen-wen, padane setor nang jabung ae. Aku ngenteni sampe koyo moyot iki ne rasane. Mate ono opo sih? Kok ngenteni aku? Goleki jamat. Lah jamat ono kene tak gano. Dah, nanti kempus iku. Rene ono lek ping 15 ae. Terus ya apa Sum? Dadi sapine San. Duh, lah wong blantik mlalat ngono. Mane mbek Riko. Ya wis gak rene maneh wis. Kang Baki sampe muling-muling ku. Anjene jamat itu jan batang temenan. Anjene dijaluk piro sih genahe kok tadi-tadi. Wong alang mek 30.000 iku ya Don. Iku ono buruanku. Aja untuk blantik lek jamat ku. Lah wong anjene jamat iku duduk blantik Sum, ya mesti ae kaya ngono. Asline arek iku lah pasien teko RSJ kono ta. Oh, anjene jamat ku remek. Tapi tuh kan ambare ku maneh wis. Terus arek kok gak petuk blas ta? Waduh mali kok gak ini blas ya nak wedi. Duh, golek nang di mana? Aku sampe dibisui tok nang Kang Bakli. Ya mesti ae, mari kok aja pitungan ambek jawat maneh wis arek ngene lho iku. Ya apa bajeng? Papi gimana sih to sunat saiki ta? Ya sida le. Wong sembarang wis mateng. Kok iso sih papi gimun wis gerang durung sunat. Oleh kon aja mikir iku le. Aku dhewe ya bingung. Berarti sunat iku loro ya, Mbak? Ya ora le, kayak dicokot semut. Lah buktine papi gimun iku sampai gede gak wani sunat. Ya saking dulurunge wong le cak gimun iku le. Mangkane aja ditiru. Duh. Ngene iki male wedi aku, Mbak, kate sunat. Lah apa wedi le? Lah wong sunat iku lho penak. Oleh sangu akeh, sembarang dituruti, penak-penak. Penak-penak apane, Mbak? Iya sampean wedok, barang aku. Kon iki per ngeles ae. Sunat saiki ya wis. Tak kono gombalan sing apik. Ambek tak kono sepeda listrik. Wah, mama. Tak pikir-pikire sih. Tuwas duwe sepeda listrik gak iso numpaki aku, Mbak. Yo lah wong lorone lumek seminggu paling le. Mari ngono yo iso digawe sepedaan. Apa wis? Gak wis, durung cukup umur aku. Wah, merje iki. Ya mbol kate turun cak gimun. Pesenan iwak sapi ambek urang kuwingin diut. Waduh, lali aku, Mbah. Lah kok isone lali ku lho? Aku selamatan temenan iki yut ora guyon. Sepurane Mbak, lali aku sak pelengan. Sepurane sing akeh wis, aduh ya apa iki? Sampeyan gawe WA wingi. Apa yut? Gak WA. Lah wong aku mambengi ya WA sak bajek gak kon bales ngono kok. Waduh, ya Mbak lali lah HP ku disita bojoku. Lali sak pelengan aku. Ancene lek kon iku pikiranmu main ambek wedokan tok apa yut?
Mangkane dipeseni wong sampe koyo ngono ya iso lali ku lho. Lah terus aku iki wakan nopong kok yut. Yes, ngene ae, Pak. Engko sore tak terno ya. Jam-jam 5 ngono wis. Nek gak mari asar, tak golek-golekno wis di pasar mbok sak nemune engko wis. Mbok di pasar Jeru, mbok di pasar Pakis, pokoke sak oleh wis, tak usahno. Ngono wis. Lah lek iso ya cok sore-sore yut, lah lek mari asar iku ya kesoren. Lah terus ngolahi kate aya opo? Mari aja nemen-nemen talayut, lek mikir wedok ambek main iku. Cek gak dijabel HP-mu nang Anis. Anjene kehidupan, Pak. Hilaf aku. Duk, aja lali nang kene ya. Tak gawe campurane kolak. Iya, Beb. Lek nongkone ono lah iki sih. Tapi iwak sapi ini ambek urangi dikarekno nang Yudi. Ancene kakean medok ambek main tok iku apa mergane lalian. Terus ya apa, Nduk? Iwake apa? Ngene lho, Le. Rada lini, Le. Oh iya, Mbak. Cak Mul kapan mulai mana, Mbak? Oh, ya boleh. Lah mu saulan gak mulai. Ngono iku gak kangen sampean, Mbak. Yo kangen tali. Lah wong winane mulai mek rong dino. Ya sabar, Mbak. Wong Cak Mul iku metu ya kerja, ora minggat. Masih ngono le, yo kangen tahun jenenge bojo. Lek karepku iku cek kerja ndek omah ae sak oleh-oleh ngono lho. Cek gak sampe kangen. Ini loh, Mbak. Sejauh apapun dia pergi dan sesibuk apapun kamu mencari, dia tidak akan lupa jalan pulang. Karena pergi itu cara dia menciptakan kerinduan. Oh, ngono ya Gus Ceper. Yo yo tambah.